lek ku vaksin ora sampah kok. Ora ning ngono iki enek lurah Janti Baten Melon. Melone delok entuk panen, delok pingane bareng. Rakiteng ganong anu nyangoni ganongan mati pajak 50 dirapopo. Iya. Sik ral sik tegal ora anu. Ya lo. Ya. Eh, gitu kelele sih. Gitu kelele. Pabri. Lompok ping papat. Ade mantorane kelele. Yes. Ya. Ayahku lho. Ayahmu. Niku rene re. Apa ditugel? Lawe ding ora teko tahu bayar kok iso. Dilun kelas ATM sih metu to. Mari kita tampilkan ganongan Ude Jabung. Aku kena rong tahun lah tanggapan ini lali ya. Aku setelannya kan jam telung loh, orang pas pas doceng. Emang aku. Yo, jura yo. Tung tak tung. Kena aku kita murah. Apa? Kita murah lah kita. Barang. Yo. Berarti ya. Tak tum karo kowe racak mawe kok. Yo. Vaksin rum sapi becek kan. Masa iki kursi ketipu. Ganongan dhewe lara asam urat. Langsung kumat. Lah dhewe iki ora maido, Dik. Apa ya? Wah. Iki genahe sisik ora. Mau nasi. Ayo, Mas. Iki tren iki tanggapane muncul nungut rene lho. Jenengan wong-wong iki tak gowo ning Janti raketan ele-ele 4 juta. Lah iki ne 150 ding. Wis 150 ding. Pokoke ana iso. Pak Pri piye ketemu? Ayo, sampe ning curus semua. Batan melon enggak 100.000 nang bucu. Mulah terus-terusan terus tadi. Kene medine bensin tak piro. Bensin rumah tak piro jerih kenteng bensin. Wis ono.
bensin lu piro? Aku mau utangin kono 2 liter. Ale 2 mo, Pak. Karek iki lho. Eh, karek iki lho. Ora pecah tenan. Aku stop. Malah itu ku meteran. Kon tak botol gedhi, Mon. Hei, hei, kenapa gak ada jamunya? Hei, Ibon! Eh, Ibon! Ibon! Aku kok berkleru, Ibon! Ibon, anu, ngapa? Marah ya, lek ganong aku. Kok bisa? Aku diwai seket bersyukur. Hah? Patang puluh paketan M3. Sepuluh lele. Ora masalah iki aku yo kesleo urung mari, taksine urung greges lur sampe. Pijet barang aku. Kan wis diganti ya. 8000. Ben bali 8000 2000 utang. Ben Pertamina. Enak hadise, Mas. Sopo to sing nyawer ganongan bakal ditambahi rezeki lan nikmate. Wis tenanan, Pak. Percaya. Kalah kan. Sumpah tak ngonone. Pak Pri lho, tak ngonone sapa to sing nyawer ganongan bakal rezekine nikmat. Dicukur. Thank you.
bocah aku nerapu diperes kuning lagi aku nerapu lagi kayu abu wedi mekrak. Nongko, yo, kanggojo, pas apal kerja apa? Iki apa? Kelengkeng, kayu apu, stroberi, terbesi. Kok gede ya? Ini mulai terbesi apa? Berarti kau tahu rasanya terbesi? Apa sih darahnya terbesi? Gue sih gak terbesi. Kayak apa, Wak? Mau nih. Hari Ibet kok. Mas Gembul. Tak siap nih.